Mipak nomor 6 Madu. Sing tengah jenenge panggung sampean lungguh, Mas.
sing tengah jenenge panggung sampe lungguh. Ben podo ketoke Mas ya, sing tengah jeng sampe lenggah. Dukur panggung sampai mudun. Mayang. Tahu sopo kang nuntut bakal ngunduh Thank you.
bawa mas. Thank you.
Dari yang mengambil kata sumber dari antar itu. Labuning badan iro obah noroso karasaning jiwo jiwaning si jabang bayi solao pasar usik ogo sukmo pinggir si jabang bayi ning bocah kuwi kanggo sepo mengko sore tak jaluk mumpung padang rembulane salah madhek ning kalangane ya madhani ruksmo Thank you.
bang was raino, bang bang was raino, serenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumemburat, bang bang was raino. Bang bang was raino, kong jajolai bang iso suruh. Muncul, muncul, muncul sunar sumemburat. Tak jaluk lo sukmo iso jabah bayi di bocah kumi. Cici cobi, cobi. Salah karasa ting jiwo rogoning. Tak jaluk sukmo cehan aci kupu tergilik keret kerengket keret keret salah karasane ngisi jabang bayi di bocah kuwi rogoning salah sumur sumur maheso suruh sumur atus kebiar kebiur kepati sekerek kepati kepati pingar bakas keparasan pang pang wos raino maculing pang pang wos raino maju srengeng ini ojo ninggal miji muncul muncul orang kati sumar sumamburan thank you.
Lepeti loro untu daripada silahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yena bengi rasa turu yena awan rato yan mangan awar kata rasa kelingan betul kowe betul kandangmu cak ayu tak tunggu-tunggu orang iya ngomong siramu yo iya iya ino wangi dati impenku wali sumpah opo jalukmu wong ayu ojo guyang guyu lali anak lali bojo lali wayang lali beto pilih baca apa pilih burung burung tak terima terima gantung menangnya kejar malaria apa malarindu setiap masa usaha itu ke arah Melayu mengulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak lawan dobiung anakmu koyo wong keblung kapan dikopare pitulung cucuk lebu neng karung kebacot awi ias kadung ngantep di sawah ngantep di kampung lali anak lali bocah lali wayang lali beto menangnya kecur malaria apa malarindu setia rasa kesel itu mengawal marah kekurung laskar bojo mesti numpah dokar melayu tinggulan wong sabar mesti wang sabar mesti kelakon waduh bapak lawan dobiyo anakmu koyo wong gemblung kapan diko paring pitulung iya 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 cocok mlebu neng karung Ali as kadung ngetek di sampung ngetek di kampung Setio Saputro Laskar Projo Musti Kusuma ning ati
sepukure gon kulungo ora kondok konde. Tresno ke penggak titi wanci.